Iki gugur gunung ngarep nguras sendang nganggo sibel. Iki lagi tata sibel ya. Iki wong-wong sing ke gunung. Nah, iki kan padha. karep kuras sendange di sibel ae nguras sibel. Zaman cilekanku nguras nganggo emblung. Bung saiki gak cara. Rol putih. Zaman modern ngurase ya nganggo alat modern. Sibel. Ini sing itu petok kuwi. Tetep petok. Tetep ketok. Iki lagi ditata arep nguras sibel. Nah, ini tetep petok kuwi. Ketok. Sibel lagi ditata. Lah yo tetep ketok. Lodok ngono lah. Lah kuwi kok ndak lodokno. Mudur. Ala mudur gitu. Oh, rene iki maket. Kan nek ketok digawe ilmu itu. Engko terus kayak alat ini nah ngono lho. Lah ya. Sepura. Jebrok ora. Ora jebrek metune langsung metu kok. Jebrek kira ngangkat adoh, ora ngangkat adoh. Cek ora gumpule lek. Tak kilometer. Wis tuwa pur tak balik. Kok kamu di wah. Ayo. Iki urung dimulai lagi ditata. Plongne sebelet plong terus sindang. Ya miring. Ya. Iki lek gak ditaleni kok anu. Engko seh kono larane dawa kan. Gak rubah. Sik, engko nek ora sithik gampangane. Wis cupno. Sik om. Iki urung siap kok cupno kaya kaget sing ning kene kok. Cuk ora e. Cuk. Cek kendo kok. Taruh rumah cilik-cilik. Alah sik kendo. Oh, ala iki mau digelar kaya 17-an. Iya lah. Bener katok ngono. Nek ngono kan sama rata. Ya, nek cangkem sing terongan yo tak. Kayak selang lah nek kuatir balik. Cuci coba dulu ah. Coba dulu. Gak melak. Aku bersarapan kok mah. Aku ora umah. Kayak selang ae nek kuatir gak balik. Sing mangan nek kowe kenang. Wong kene ning epan yo bujuk. Nek selang kan ora balik. Langsung teko dhek. Nduk asin. Ya iya. Selang gede. Penak selang ae malah sini. Ora ribet ngono kuwi. Kang Ngomong dhisik pas masih perintah umbah. oke urung dimulai. Nah iki mulai bedikakne iki. Disembungi plastik ae selang plastik wis penak. Ya, dicoba. Wes dicoba iki. Ayo. Ya, sik. Oke, dimulai nguras sendang. Kami tuane turun tangan sendiri. Weh. Lah iki mulai metu dikurah nasi. Kono ngapain kok? Ora usah. Dikurah nasi pel. Ya kono ya. Sik. Lho kesik iki jarene lantene meresik. Ora paling kan. Gak mare kan iso. Nah, nguras Cilik iki pada sawe aku merenang iki nguras sendang modern aku sipel. Zaman cilanku nguras sendang umblung krabyuk biyen iki. Saiki gak cara krabyuk surat aku saibel. Iki saibele. Nah, iki wah banyune keruh. Sendang ra tau kanggo saiki ne sendange ora tau dienggo adus. Jadi banyune mampek kaya banyu apa? Banyu nek mampek kan ngene iki ora iso. Nah, iki banyune sendang depane keruh banget. Wes cukup wong loro ngatur sipil ditinggal. Demben ora sendang krabyuk nganggo mblung. Aneh nyumpet semberan barang aneh sing awor adus. Jaman kuno. Lanang iso aduse awor. Nanah kae. oh gak awor gentenan. Nganu apa sing sikuran. Bukan nama lor kidul. Lah iya sing sikuran ngene. Ngerangi. Wis ah. Iya demben ya sama ya.
kadang macam niku. Jaman ben sing nakal. Zaman aku cilik sing nakal kanca-kanca ora aku tapi nakal gak aku tapi ning kuwi sering itu kan ana guane. Ana guane ada nginceng wae kan gua iki ya Allah. Zaman gawe ngono kuwi nginceng wae kan jero gua sing kuwi ringen kuwi ana guane mbiyen. Dadi ora ora sing adus kok ora diinceng. Ah, tak sing nakal tapi. Tapi nek Ya, nah jero bintang iki resik-resik. Dikuras banyune ben larane ben ilang. Tapi peteng jerone iki. Sangat tapi ketok ya. Gak apa-apa. Iya ini bersih. Tak dulu sing sipil malah. Wis kalau hak wira. Wala urung sat iki, urung sat. Urung sat lagi keruh ya. Iki dulu cek muni urung sat, banyu urung sat suwi. Ora iwake tapi wis iki. Enak kodok kae. Ora, lah kae dari sing kulon kae sing gempol dinane. Gempol.